Seneng ya Jo, kowe Jo. Seneng malah aku rebuk iki ajak joget terus ora seneng piye kowe. Sik Jo. Piye Bu? Iki ning desa ngendi Jo kok ramene ngene Jo? Desa Kalipang. Ning desa Kalipang. Kali Mulya. Kali Mulya. Acarane apa iki mau Jo? Sedekah bumi Bu. Kai desane berarti ya Jo. Bener setahun sepisan kudune Bumine dibancani. Iki mau warga Kalipang nanggap ketoprak apa dong? Nanggap ketoprak Wahyu Budaya Bu. Kali Mulya Jo. Yo. Lah jadwale ku asing lho. Wong Kali Mulya nanggap ketoprak Jo. Wahyu Budaya. Wahyu Budaya sing saka ngendi? Saka Ngagel. Sing saka Ngagel kecamatane Jo. Duku Sepi. Kabupaten Pati Bumi Winatani. Pimpinane sapa Jo? Bapak Haji Rasadadi. Wah, iki ketoprak Wahyu Budaya sing ori sing saka Ngagel Jo. Nah, sik Jo, iki kan warga Kali Mulya lagi sedekah bumi. Ayo Jo, wargane didongakno Jo. Muga-muga kabeh warga desa Kali Mulya diparingi panjang umur. Amin. Akeh rezekine. Amin. Desa Kali Mulya didadekno desa sing gemah pripah roh jinari. Amin. Barakallah semene iku Jo. Ngono rasa dadak kesuwen. Ayo gendang daging. Delok menyang Wahyu Budaya nang Kali Mulya Jo. Ayo.